Piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe lah. Jawane apa jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Si Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? Munggah panggung ki mau lho wis. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngenyak seniman no beliau kok cair iki. Oh mindah HP. Pindah HP. Tak kira Ngawur. cair. Ya kan piken Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Perasaan nerjemahke ya kan ya. Ngomong bedek tok lho. Ayo. Teko Bapak. klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wes iki kok cair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Titil to, Dek?